Terus aku males aku ngene ceramah gak bisa ngomongin lho butuh terus jawabane ngeten. Sing putri ini wis sampai saat ini kulo iki semendal krungu suarane. Pak mbon ngoten ta Pak? Panjenengan iki mbon ngeten pakai bukti bahwa nek BC niku bedik dulinan. BC hebat duduk mergo akeh ondolane. BC hebat duduk mergo akeh wong sing pinter maca kertu. Kaya wong Makau, nggih. BC hebat duduk mergo akeh sing mendem nek mendem go arit kate baca kancane, nggih. BC hebat mergo hasil kerjasama kerja keras kita semua. Nggih napa, nggih?